Wawayangan ing Adesan Sarpo digambarani Pak Karti. Nggih, menika Pak Karti apa nimbah Pak Karti ingkang sae. Kanggo sinirone ing bagus tinulado. Kinaro kanggo sangun kali jalanan. Sapa kang bisa likara wahyune bakal sirna. Sirnane pancen iso dibungkul manjing jroning kotak. Ora beda kaya sirnane menungsa mung bedane. Wayang manjing kotak sesungguhna tinggo meneh. Nanging yen menungsa manjing jroning kotak iki ana pikanto pengadilan suci saka kang kausa jagat iku undhuh mring Pak Karti. Tetelung saking dulu tamono bareng langgeng mesti bakal sirna. Mone ora ana dadi ana. Sawisa ana mripring asal ora ana. Ing kono mungsu kudune ngerti sejatine. Donya bondo jajat pangkat. Tanpa ing ngaji, apa iki ngaji? Kuwi paling ing sore sarpo dipangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung. Sinegeng kanggo ing kawipun dinten ingkang wadi dosa purwa. Peno marang sawijadi widosa 10 purwa kawitan. Tentang jaut ing kasungane nangkosa kasung wing prati kathah ingkang sampeyan nggono raras. Datang kati gelari projo Manduro. Negara Manduro negara ingkang panjang. Ponjong pasur kiri gemari malo jinawi toto kerto turharjo. Panjang dawa jamane kunjung luhur kawibawane. Pasir samudra ukir gunung. Pagi-pagi benawi. Menggerakkan argo nengenaken pasabinan ngayunaken bandara Nagreng. Kalau terus kang sarati ngatur Jinawi mira kang sarati lumbas toto paugraning negari sarto kemajenaning kawula dasih tinggalan dataran Mujiwati. Panggawa praja mantri bupati Lurah Bekel Sandani ketinggal sambil kontak-kontak mati wicaksana limati kawurang bodhidaya murid rahar janing praja kawula tingkaran pradesan ayem tentrem atine senajan namungkul pengoleh tetane kala mangsa ketering kula wetuning bumi sampe langsung kula bukti peni-peni raja peni kula bakal dadi miyak glondong pengarwal kata ing samya minara Jogaya Maesa Sapi Mendro bibit ngentok sak panunggalanipun wansirin wadaring panggonan lalu langsung marang kandhangipun tansah binagi sowan-sowan baljo saking Durjana kula tamu kandhang kanggo pemalang lawan kandilan singan labet saking tentreming praja Mandura tebih samya tumiyak samya manglung tan karana greman kuntuh karana piyung-piyung mring popoyaning kautapan kurang kang saturasi tetati dosa namani Nalindra Mandra kang jejuluk Sang Prabu Basudewa Prabu Basudewa Nalindra Adil Polomarto berbudi Balaksana Tresna mring para kawula dasih lampahing pengadilan nindaki dana siasat sapa beda dana benda liretan ambal kapi lamun sampun kapi dana Majanto garwa putra kadang sentang ing praja kami mantun damel rising negari nampi pamring jejeging adil Majanto kawula liting karang pradesan yen langgeng lelabaripun pinaringan ganjaran ingkang sampurna seneng maring sandang kok kamudan maring bumbu ing sonan kaluwin maring tunjuk ing sonan panasan maring tetenging samyo nandhang karunyon
Beno jari sajuga sang Sri Narayana lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana binari bitinging sarwa keliman bambu pramu dari Silberen sari-sari ginondo windu makasuli mangambak-ambak gandane tamyaya diwongi Jowanta apa tadi dia apa sih itu loro oh saya satu apa tuh itu Penggerak Moromban Bedoyo Sri Pimanggu Tanggung Joko Paloro Mula-mula sesir manikuri belikan litani rombyo-rombyo busana katekin samyo mundur-mundur payu darani samyo hangrang itu pancering noto kibanya dalang saunggalingan balai-balai pada kencono kacu mas katin mas bungkur kencono dipanjiwingin sarwa retno kadep suaripun tinggal naik ing Kadipaten Kumbina Lenggih sang Arya Prabu Rukma bagus orang pinter pangritane dasar karenggo ing busana konjeng-konjeng pertiwi pisanipun Tanyaya Puspita ing kasuwaning Surya suaripun Raden Arya Prabu Rukma menggerakkan Raden Ugrasena ya Raden Setyajid saking kasatriyan Lesan Pura batang kantun suaripun Regrawati Soro Gumito lapar paswan kang ngantos ditaronakan dari beli wacan bojone kalun-alun basah dengkul sambung mlong-mlong bermangan Amno bewangan sing sampira